Sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila arwahi alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa sairi atba'i millatihi min ahli sunnatihi wa jama'atihi khususan awliya wa sulaha'a ummatihi wa ila arwahi jami'i muassisi jam'iyyati nahdlatil ulama'i wa ru'usaiha syuriyatan wa tanfidiyah wa mu'ammiriha wa musa'idiha wa man kana sababan fi intishariha wa ila arwahi jami'i ashabil ma'ahidid diniyah wal majalisil ilmiyatis saniyah allati ussisat ala sunnati wal jama'ah wa ila arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa asatidina wa man istafadna indah wa ila arwahi jami'i muallifi wa musannifil kutubi syar'iyyati wa alatiha khususan muallifi wa musannifil kutubi allati ta'allamna wa 'allamnaha wa nakhussu khassah ila ruhi sayyidina Syekh Al-Qadhi Abi Syuja' wa sayyidina Syekh Fadilatil Ustadz Ad-Doktor Mustafa Dib Al-Bugha rahimahumullahu ta'ala wa radiya anhum wa anna wa nafa'na bihim wa bi'ulumihim wa bi'ulumi masyayikhina wa 'ulumi sa'iri ibadihi as-salihin fid dharain amin wa 'ala ma nawabihi salafuna as-salihan Allah ta'ala yudkhilu niyyatana fi niyyatihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha wa dhurriyyatana abna'ana wa banatina wa talamidana wa tilmidhatina min ahli al-ilmi wal qur'ani batinan wa zahira wa tahsyuruna wa iyyahum biha ma'a ibadika as-salihin ad-dunya wa ukhra wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana yassir wa a'in ya karim waftah bil haqqi wa antal fattahul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul 'asira idza syi'ta sahla. Amma ba'd. Faqad qala muallif wa syarih hadzal kitab rahimahumallahu ta'ala rahmatan wasi'ah wa radiya anhuma wa 'anna wa amaddana bi asrarihima wa afadha 'alaina min barakatihima wa futuhatihima wa asrarihima wa anwarihima wa nafa'na bihima wa bi'ulumihima wa bi'ulumi masyayikhina wa 'ulumi sa'iri ibadihi as-salihin fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa sunanuha qabla ad-dukhuli fiha syai'an al-adhan wal iqamah. Wa sunanuha utawi piro-piro sunnai salat qabla ad-dukhuli ing dalam sedurunge manjing fiha ing dalam salat iku syai'ani suwiji-wiji loro. Al-adhanu rupane adzan wal iqamatu lan qomat. Jadi sunnah solat yang pelaksanaannya dikerjakan sebelum kita masuk dalam pekerjaan solat itu ada dua. Yang pertama adzan, yang kedua iqamah. Terjadi perselisihan pendapat antara Imam Ibnu Hajar dengan Imam Muhammad Ar-Ramli. Apakah azan itu merupakan hakul waktu ataukah azan itu merupakan hakus sholah? Apakah azan itu hak waktu ataukah azan itu hak sholat? Kalau kita berpendapat azan itu adalah hak waktu, maka ketika kita mengerjakan sholat qadha tidak disunnahkan azan karena waktunya sudah lewat. Tapi seandainya kita mengikuti pendapat yang mengatakan bahwa adzan itu merupakan hak sholat, maka walaupun itu sholat qadha, sebelum pelaksanaan tetap kita disunnahkan untuk adzan terlebih dahulu. Ya mung walaupun sunnah adzan ya ora kaya adzan sembayang biasa, apa maning sampai nggo speaker. Ya misalnya subuhe kawanan, waya jam 8 nembe tangi. Lah kemudian kita mengikuti pendapat yang mengatakan adzan itu merupakan hak sholat, sehingga tetap disunahkan adzan terlebih dahulu. Ya aja jam 8 toli adzane nggo speaker. Oh ya geger. Iya. Lis sholawati kedua piro-piro sholat al-mafrudhati kang difarduaken. Jadi azan dan iqamah itu disunnahkan untuk sholat-sholat fardu saja. Yang dimaksud sholat fardu di sini adalah sholat yang memang asalnya sudah fardu, yakni sholat 5 waktu dan sholat Jumu'ah. Sebab ada sholat yang fardu akan tetapi tidak asli. Aslinya tidak fardu. Tapi karena satu dan lain hal menjadi fardu. Contoh misalnya, Mas Hamid ngomong karo Mas Sapro, lamun wulan kiyen targete kita gol, bisa ngirim batu alam tekaning 10 truk, kita zaman 7 dina arepan sembayang duha. Oh. Maka sholat duha yang sebelumnya itu sunnah karena dinadari menjadi fardu. Lah itu. Tapi tidak sunnah adzan. Jadi yang disunnahkan adzan itu sholat yang memang fardunya asli, bukan disebabkan karena nazar. Oke. Bagaimana untuk sholat yang lain? Terutama yang pelaksanaannya disunnahkan berjamaah. Apakah juga disunnahkan azan dan iqamah? Semisal sholat taraweh, sholat gerhana, sholat raya. Maka ulama-ulama mengatakan tidak. Jadi azan dan iqamah yang berkenaan dengan sholat itu hanya disyariatkan untuk sholat yang fardu asli. Jadi kalau sholat itu bukan sholat fardu walaupun pelaksanaannya berjamaah seperti sholat tarawih, maka tidak ada adzan dan tidak ada iqamah. Namun sebagai gantinya, untuk sholat-sholat sunnah yang pelaksanaannya dianjurkan berjamaah, itu sebagai gantinya adzan dan iqamah itu diganti dengan kalimat as-sholatu jami'ah. Lah kapan ana seruan as-sholatu jami'ah? Iku jawabe aja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini umume teng musalla-musalla, bahkan teng beberapa pesantren masih wonten sing ketika sholat tarawih kemudian ada seruan as-salatu jami'ah atau as-salatu jami'ah rahimakumullah. Itu dijawab dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walaupun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ku kalimat thayyibah bagus, mung bae ora pas. Ari as-salatu jami'ah ku ngejak ayo salat berjamaah, masa dijawab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Kira-kira pas boleh. As-salatu jami'ah lamun diterjemahkan ke ayo sembahyang berjamaah atau dijawab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, maka jawaban sing pas la haula wala quwata illa billah. Niku. As-salatu jami'ah la haula wala quwata illa billah. Sedangkan sholat sunnah yang pelaksanaannya tidak disyariatkan berjamaah, maka tidak ada azan, tidak ada iqamah, juga tidak ada seruan as-salatu jami'ah. Bagaimana dengan sholat jenazah? Untuk sholat jenazah sama, tidak ada azan, tidak ada qomat, tidak ada seruan as-salatu jami'ah, kecuali apabila dibutuhkan. Wadallala nuduakan ala masyru'iyyatiha, ingatase bangsa disyariatakene al-adzan wal iqamah. Ala masyru'iyyatihima ingatase bangsa disyariatakene al-adzan wal iqamah. Apa ma hadis rawa kang riwayataken hu ing ma sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Malik ibn al-Huwairits, saking sahabat Malik ibn al-Huwairits radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa anna bihim anna nabiyya setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku qala ngandika sapa Kanjeng Nabi, idza hadaratis shalah falyu'adzin lakum ahadukum wal ya'ummakum akbarukum. Idza hadarat ing dalam nalikane hadir apa as-sholatu sholat falyu'adzin, maksudnya hadir niku tiba waktunya, datang waktunya. Falyu'adzin mongko becik adzan lakum krono sira kabeh sapa ahadukum salah sijine sira kabeh, wal ya'ummalan becik ngimamikum ing sira kabeh sapa akbarukum wong paling gedene sira kabeh. Lah kalimat paling gedene niki napa maknane? No, maknane dijelaskan dalam hadis lain bahwa yang diprioritaskan untuk menjadi imam sholat itu adalah yang paling akro kalau dalam hadis. Tapi kalau dalam fikih yang paling afqah. Kemudian menjadi pembahasan ulama. Kenapa hadisnya mengatakan akro tapi ulama-ulama dalam kitab fikih mengatakan afqah? Jadi kalau akro itu yang paling banyak dan paling fasih bacaan Qur'annya, paling banyak hafalan Qur'annya dan paling fasih bacaannya. Tapi kemudian dalam prakteknya di kitab-kitab fikih itu lebih diprioritaskan dan lebih diutamakan yang paling afqah, yang paling memahami persoalan sholat, yang paling menguasai fikih sholat. Kenapa hadisnya jelas-jelas akro tapi ulama dalam kitab fikih afqah? Oh, dijawab karena zaman dulu orang itu kalau dikatakan ahli Quran, hafal Quran, pasti alim fikih, pasti faham agama, pasti faham agama. Jadi sahabat itu jangankan hafal semua Al-Quran, hafal surat Al-Baqarah itu sudah duduk di jajaran kibarus sahabat, sahabat-sahabat senior, sudah duduk di kursi para ulama itu. Jadi zaman dulu orang itu kalau ahli Quran pasti alim, tapi orang alim belum tentu hafal Al-Quran. Lah sekian beli wis dewek-dewek. Sing hafal Quran bae hafal Quran bae, sing alim kitab bae alim kitab bae. Nah, dari perkembangan semacam inilah kemudian para ulama menyatakan bahwa yang diprioritaskan menjadi imam adalah afqah, bukan sekedar akro. Karena ini yang lebih dibutuhkan. Kalau sekedar akro kemudian terjadi peristiwa, apakah yang berkenaan dengan yang merusak atau membatalkan sholat dan dia tidak paham, lah ini fatal. Maka yang paling alim fikih, nah, Toli misalnya di alim fikih kabeh. Ya sing paling akeh hafalan Qur'ane. Weh hafal Quran kabeh misalnya. Atau beli hafal Quran kabeh, lakin sing nomor loro ki sing kemungkinane beli hafal Quran kabeh misalnya. No, tapi alim fikih kabeh, maka sing paling merdu suarae. Merdu kabeh suarae. Oh, sing paling sepuh, sing paling dingin islame, sing paling lawas islame. Ninggange jamaah bapak tua kabeh, sepuh kabeh. Oh iya. Priben, sing paling ganteng. Loh iya, sing paling ganteng. Sing paling ganteng. Sebab apa? Sebab di antara hal yang makruh terjadi di dalam jamaah ketika imam itu tidak disukai oleh makmum. No, bro, misalnya sing dadi imame wonge keriting, endep, cungure pesek, toli untue nongol, lambe memble, misal watukan pisan. Kira-kira jamaah khusyuk tak pada ngerasani berangkat sembahyang. Wah, wis. No. Maka sing paling ganteng. No. Misalnya ganteng kabeh, Masya Allah. Niki teng Tahrir diterangaken. Lamun je misalnya ninggangi wonge ganteng kabeh, dipilih sing rabi paling ayu. Masya Allah, sampai tekan rabi paling ayu. Kun sing dadi imam. Apa sebabnya? Lamun je imame rabine blesak, engko mbok kata ngelirik ning makmum sing ayu. Loh, tapi kapan dheweke rabine paling ayu beli ngelirik wis pokoke lamun ana makmum wadon kah. Lah itu. Jadi artinya apa artinya? Memang di dalam masalah imamah, menjadi imam itu ada orang-orang yang idealnya menjadi prioritas. Idealnya loh ya, bukan berarti kemudian yang lain tidak boleh menjadi imam, tidak. Tapi ideal, ini berbicara tentang ideal. Wa inda Abi Dawud dan ing dalam mungguh riwayat Imam Abi Dawud min hadis Abdullah bin Zaidin, saking hadis sahabat Abdullah bin Zaid. Radhiyallahu anhu wa an sa'iris sahabati wa anna bihim. Wa taqulu idza aqamta ila shalah Allahu akbar Allahu akbar. Maknane wa taqulu lan ngucap sapa sira idza aqamta ing dalem nalikane ngomati sapa sira, qomat sapa sira ila sholati maring salat Allahu akbar ing kalimat Allahu akbar Allahu akbar. Niki dalile qomat. Wa sarrafa lan ngenggoaken al amro ing perintah. Kan kalimatnya mau ke perintah analam amari fal yu'adzin. Padahal sing ngarani amar jare ning usul fiqih itu lil wujub. Lah kemudian kenapa di sini diartikan sebagai sunnah padahal jelas-jelas perintah? Mesti ada dalil lain. No, ada dalil lain. Apa dalil lain yang kemudian membuat amar ini tidak lagi dimaknai kewajiban? Apa adillatun piro-piro dalil ukhra kang liyan. Wasighatul adzani utawi sighati adzan. Sighat itu redaksi. Iku Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Kapan ning takbir niku sunnae per dua takbir disambung. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Aja siji-siji, aja Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, per dua takbir jadi satu. Kemudian selanjutnya untuk adzan itu satu-satu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lah, di dalam dua kalimat syahadat ini disunnahkan kata para ulama melakukan tarjih. Tarji itu apa? Tarji itu membaca dua kalimat syahadat dua kali dengan pelan sebelum membacanya dengan nyaring. Ki di antara sing praktekaken adzan mekonon ning Kempet. No. Jadi sedurunge asyhadu alla ilaha illallah melung, iku maca dengan asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammad. Alon dingin toli nembe melung. Iku arane tarjih, iku sunnah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Zaman bengen niku wong ngadzan niku disunahkan ning tempat sing dhuwur. Lamun ana menara yang dhuwur menara. Oh, mangkane di beberapa masjid peninggalan Wali Songo itu ada menara. Di Kudus itu dulu dibuat adzan. Karena ketika adzan itu dikumandangkan di ketinggian, maka suaranya bisa lebih, jangkauannya lebih jauh. Sepanjang jangkauan suara adzan, maka sepanjang itu setan lari terbirit-birit. Sepanjang jangkauan suara adzan, maka sepanjang itu makhluk Allah yang mendengar suara kita akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi tambah melung, tambah bagus. Sahabat Bilal niku kapan adzan ning loteng. No. Tapi ning piye manek ning wit korma. Oh iya, masa iya aku bayangaken adzan dadak manek ning wit kan ngono. Iya. Lah seniki alhamdulillah ora perlu nanjak ning loteng, ora perlu nanjak ning menara, wis ana speaker. Oh, wis ana speaker. Lah sing beli nganggo speaker priben? Ya mbo wallahu a'lam. Kula sih keder kadang-kadang. Iya. Hari ning speaker beli nganggo tapi HP nganggo. Waya oli telepon di load speaker. Allahu ta'ala Allah iku akbaru zat kang maha agung. Allahu ta'ala iku akbaru zat kang maha agung. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu nyakseni sapa kula an ing setune kelakuan iku la ilaha ora nono zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali ya Allah. Asyhadu nyakseni sapa ingsun an ing setune kelakuan iku la ilaha ora nono zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali ya Allah. Asyhadu nyakseni sapa kula anna Muhammadan ing setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku Rasulullah utusane Allah. Asyhadu nyakseni sapa kula anna Muhammadan ing setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku Rasulullah utusane Allah. Hayya menia sira kabeh ala sholati ing atase salat. Kemarilah salat. Hayya menia sira kabeh ala sholati ing atase salat. Hayya niki isim fi'il amar jare wong ahli nahwe. No. Isim fi'il amar ku priben? Kalimat yang menunjukkan makna perintah tapi tidak menerima nun taukid mubasyarah. Itu namanya isim fi'il amar. Wal amru illam yakulin nuni mahal fihi huwasmun nahwu sah wa hayyahal. Jare Mang Ibnu Malik kan? Hayya menia sira kabeh alal falahi ing atase kebagjan, kebahagiaan. Hayya menia sira kabeh alal falahi ing atase kebahagiaan. Allahu ta'ala iku akbaru zat kang maha agung. Allahu ta'ala iku akbaru zat kang maha agung. La ilaha ora nono zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali ya Allah. Wa yudhifu lan nambahaken sapa wong fi adzanil fajri ing dalam adzan fajar as-salatu khairum minan naumi ing kalimat as-salatu khairum minan naum. Dalam istilah ulama disebut dengan tafwid. Tafwid itu ya. Jadi ketika kita di kitab membaca ada sunnah membaca tafwid, maka maksudnya sunnah menambah as-salatu khairun min naum. As-sholatu te salat iku khairun luwih bagus minan naumi ketimbang saking turu. Berarti turuku bagus ya bagus. No, iya. Wong turuku beli maksiat, beli ngerasani wong, beli bebodo wong, beli mitnah wong, iya kan? Loh, beli mengkel karo wong, no, beli sawer. Nah iya. No, ya bagus turuku bagus. Dilihat dari sisi orang yang tidur itu terhindar dari maksiat. As-sholatu ti salat iku khairun luwih bagus minan naumi ketimbang saking turu. Oleh nambahaken kalimat as-sholatu khairum minan naum ba'da qawlihi ing dalam sawise ucapane wong rupane ucapan alal falahi ucapan hayya alal falah as-saniyati kang kapindo. Wa sighatul iqamati uti sighate qomat redaksi qomat iku Allahu akbar Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Qad qamat teman-teman parek jumenenge. Qade lit takrib. Qade lit takrib. Qad qamat teman-teman parek jumenenge apa sholatu sholat atau qad qamat parek jumenenge. Qad qamat parak jumenenge apa sholatu sholat. Qad qamat parak jumenenge apa sholatu sholat. Allahu akbar Allahu akbar. Artinya pelaksanaan sholat sudah dekat, sudah dekat. Makanya wong ketika wong sing qomat maca qad qamatis sholat niku sebagian ulama ngomongaken toli gage tangi. Jadi makmum niku sunnah tangi ketika wong sing qomat tekaning kalimat qad qamatis sholat, langsung tangi kemudian berbaris. Allahu akbar la ilaha illallah. Wa qad thabata lan teman-teman tetep apa dzalika mengkono-mengkono sighatul adzan sighatul iqamah bil ahadits kelawan pira-pira hadis as-sahihati kang sahih indal Bukhari ing dalam munggu riwayat Imam Bukhari wa Muslim dan Imam Muslim wa ghairihima lan liyane al Bukhari wa Muslim. Wa yusannu lan disunnahaken liman kedue wong sami'a kang krungu sapa man al adzana ing adzan apa ayakulan yen ngucap sapa man mislama ing padane kalimat yaqulu kang ngucap sapa al muadzinu wong kang adzan. Jadi bagi orang yang mendengarkan adzan baik sengaja atau tidak sengaja. Jadi ari sengaja gua apa? Niat ngrungokaken. Oh. Sing beli sengaja lewat tiba-tiba krungu adzan. Jadi sing ora sengaja kalimat sami'a kapan sing memang ana tujuan ngrungokaken iku bahasa Arab istama'a. Itu disunnahkan membaca seperti apa yang dibaca oleh orang yang adzan dan iqamat. Ari adzan sih susum lah. Kapan ana adzan tadi jawab. Kising perlu disosialisasikan, yang perlu disyiarkan, perlu diramaikan adalah menjawab qomat. Pada baik ketika anak qomat disunnah maca kalimat seperti yang diucapkan oleh orang yang qomat. Kecuali, lah ku anak kecuali ya. Ning adzan ketika sampai hayya 'alas shalah, maka jawabannya aja hayya 'alas shalah, tapi la haula wala quwata illa billah. Sebab muka hayya 'alas shalah maknanya apa? Ngejak hayya 'alas shalah. Ayo pada salat. Ninia pada salat. Masa dijawab ngongkon maning wong dikongkon je malah hayya 'alas kan ayo pada salat. Kalau dijawab ayo pada salat, ngongkon je ngongkon maning. Pada baik wong baka merhabanan kah merhabanan baca maulid iki masih akeh sing ketika sing macae sallu ala nabi Muhammad tali jawab sallu alaihi. Kok sallu alaihi? Sallu ala nabi Muhammad ku he solawat ning Kanjeng Nabi Muhammad ya jawabi karo solawat kunci jeli jawabe sallu alaihi ngongkon maning ana wong ngongkon malah ngongkon kin ki salah tapi kaprah. Salah tapi kaprah. No, bon. Jawab priben kaya mau dijak terawih kah? As-sholatu jami'ah. Ayo sembahyang berjamaah. Maka jawabannya la haula wala quwata illa billah. Demikian pula ketika mendengar hayya 'alal falah, jawabannya la haula wala quwata illa billah. Dan kecuali ketika mendengar Dalam adzan subuh taswib as-sholatu khairum minan naum, maka jawab aja as-sholatu khairum minan naum maning, tapi jawab sodaqta wa barorta wa ana ala dzalika minasyahidin. Si kadang jawab as-sholatu khairum minan naum maning. No iya. Malana tanggai gula jawab gua apa? No, lakine beli lok-ilok marani tajuk mbuh kesambet mboli hidayah temenan. Wih, masya Allah, barang tempo ini tajuk 5 waktu sing ngaten dheweke. Wayah subuh biasa masih turu jare rabine azan, rabine krungu, lakine pas as-sholatu khairum minan naum dijawab ento salat oge ento naon-naon, wah ya koplak jare gulai. Iya. Nah, jadi ketika as-salatu khairum minan naum dijawab shadaqta wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Dan ketika qomat niku jawab kaya ucapane wong sing qomat, kecuali pas hayya 'alas shalah hayya 'alal falah jawabane la haula wala quwata illa billah, dan kecuali ketika qad qamatis shalah maka jawabane aqamahallahu wa adamaha, ana sing madamatis samawati wal ard, ana sing aqamahallahu wa adamaha wa ja'alani min salihi ahliha. Pun Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu lan disunnaken liman kedhi wong sami akang krungu sapa man al adzan ing adzan apa yaqul lan yen ngucap sapa man mislama ing padane ucapan yaqulu kang ngucap sapa al muadzin wong kang adzan. Fa idzan taha mongko ing dalem nalikane tutup sapa muadzin opal adzanu. Fa idzan taha mongko ing dalem nalikane tutup opal adzanu adzan shalla mongko maca selawat sapa wong ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa da'a lan donga sapa wong ana lahwe ya, lahwe dipun terimawon. Wa da'alan donga sapa wong bima kelawan donga waroda kang kewarid saking Kanjeng Nabi, kang tumeka saking Kanjeng Nabi apa mah. Bima kelawan doa waroda kang tumeka saking Kanjeng Nabi apa mah. Pun. Ngeten. Cerita dingin cerita. Sebagian ulama mengatakan adzan itu pertama kali disyariatkan pada tahun pertama Hijriah. Sebagian lagi mengatakan pada tahun kedua Hijriah. Terlepas apakah pastinya di tahun pertama atau tahun kedua, tapi sing jelas Kanjeng Nabi awal mulai sempet ngejak musyawarah karo sahabat. Ketika melihat orang-orang yang masuk Islam semakin banyak. Apa maning sing maju Islami sing umahe ado-ado, durung ana speaker. Bilal niku durung ana speaker. No. Jadi priben ki carae ngupai weruh wong sing ado-ado yen ngejak wong sing ado-ado kanggo berjamaah. Ana sing usul ditabui lonceng. Kanjeng Nabi kurang sering, sebab lonceng sudah digunakan oleh gereja. Ana maning sing usul gawe bakar-bakaran. Lho engko kan walaupun geni beli sampai munjuk tapi kebule teka munjuk. Jadi menggunakan api. Kanjeng Nabi kurang sering. Apa sebab api itu disembah oleh komunitas Majusi di Persia. Lagi keder mekonon, masih dalam pembahasan, masih dimusyawarahkan, tiba-tiba ada seorang sahabat Nabi bernama Abdullah bin Zaid. Yang tadi di hadis pertama, hadis kedua itu yang wa inda Abi Dawud bin hadis ya Abdullah bin Zaid. Sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbih. Nama lengkap beliau Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbih. Niku ditugasi karo Kanjeng Nabi kongkon gawe kentongan. Sing kowe ditabuh kanggo ngundang wong kumpul berjamaah. Tiba-tiba durung sempet dilaksanakaken waya bengi turu ning jero turu ngimpi ana wong gawa kentongan. Ari wong ngimpi kan ake-ake beli kerasa yen dheweke ngimpi. Dadi ning jero ngimpi iku dheweke ngomong karo wong sing gawa kentongan ku. Ya abdallah atabi'u hadzal naqus. Wahai hamba Allah, apakah kau akan menjual kentongan ini? Kalau iya akan kau jual, saya akan membelinya. Ditanya oleh orang yang bawa kentongan, memangnya kamu mau beli kentongan buat apa? Wa ma tasna'u bih. Maka Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi menjawab, nad'u bihi ila sholat. Saya akan gunakan untuk alat memanggil sholat. Tanpa diduga, orang yang bawa kentongan ini ngomong, awala adulluka ala ma huwa khairun min dzalik. Tidakkah engkau mau aku tunjukkan yang lebih baik daripada kentongan ketika kamu ingin memanggil orang sholat? Ada yang lebih baik, ada yang lebih bagus. Aku tunjukkan, mau atau tidak? Maka jawab Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi, oh ya mau sekali. Kemudian di dalam mimpi itu laki-laki tadi mengajari Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi adzan. Oh, diajari adzan, tangi turu apal. Masya Allah. Guna ngimpi sing bener ku diantarai tanda-tandai tangi turu apal. Nah, hari sampean kan beli. Kaya ngimpi ketemu karo guruwe dipai ijazah ke bakal dagange pengen laris maca kiyen ya. Oh, nggih, wis diapalaken wae tangi turu jik mau kita pi amal-amalan apa wah. Niku. Pun. Tangi turu langsung ketemu nemoni karo Kanjeng Nabi. Nemoni karo Kanjeng diceritakan mimpinya. Jadi sahabat itu punya kebiasaan ketika selepas sholat subuh cerita mimpi karo Kanjeng Nabi. Bahkan ketika mereka tidak menceritakan, Nabi bertanya, adakah di antara kalian yang tadi dalam bermimpi? Kemudian ketika dijawab itu Nabi kemudian kalau mimpi itu mimpi yang punya arti ditafsirkan oleh Nabi. Ah, itu maksudnya begini, itu maknanya begini. Jadi anak ilmu kanggo ngarteni mimpi. Iku aneh ilmu takbirur ru'yah. Ulama yang terkenal ahli tafsir mimpi itu di kalangan tabi'in namanya Muhammad bin Sirin. Ya ulama, ya wali, ahli ibadah. Bahkan diceritakan Muhammad bin Sirin itu kalau masuk ke pasar, orang sepasar langsung baca tasbih. Kenapa? Karena menatap wajah Muhammad bin Sirin membuat semua orang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, luar biasa. Itu Muhammad bin Sirin. Lebih dulu lagi siapa? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf itu salah satu nabi yang diberi kelebihan oleh Allah itu bisa menakwili mimpi, bahkan mimpi yang para ahli tafsir tidak bisa menakwil. Karena apa? Karena rancu mimpinya. Adghasu ahlam. Itu Nabi Yusuf bisa. Nabi Yusuf. Lalu diceritakan mimpi itu kepada Rasulullah. Ya Rasul, tadi malam saya mimpi begini-begini. Maka kata Rasul, innaha laru'ya haq. Itu mimpi benar, itu mimpi dari Allah. Coba kamu datangi Bilal, kemudian ajarkan azan pada Bilal. Jadi saat, kenapa kata Nabi, fa innahu anda sultan, karena Bilal itu suaranya lebih merdu dan lebih nyaring daripada kamu. Jadi maknanya apa? Maknanya wong sing adzan iku milih pilihan. Ini kadang-kadang sing adzan di Masya Allah, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walah, ya boro-boro bangsa Ratmini kepengen maraki tajuk sing adzane bengoklok mekonon. Loh iya, sing bagus, sing merdu. Kata Nabi, kamu datangi Bilal, Ajarkan kalimat adzan itu kepada Bilal, karena Bilal suaranya lebih merdu dan lebih nyaring daripada kamu. Maka kemudian sahabat Abdullah bin Zaid bin Abdurrabbi mendatangi Bilal, kemudian dia membacakan kalimat adzan, kemudian ditirukan oleh Bilal. Dia baca, ditirukan oleh Bilal. Dia baca, ditirukan oleh Bilal. Maka Bilal adalah muadzin pertama di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muadzin pertama itu Bilal. Bilal bin Abi Rabah, mantan budak, insyaallah. Lah tiba-tiba ketika pas tiba waktu sholat, Bilal mengumandangkan adzan, sahabat Umar geger. Sahabat Umar geger. Kane apa kane? Kane apa? Kemudian pada cerita, kanka ngimpiye sahabat Abdullah bin Zaid. No, yang kemudian disetujui oleh Nabi untuk dijadikan sebagai memanggil sholat, memanggil sholat. Dari sahabat Umar, demi Allah yang mengutus Kanjeng Nabi dengan membawa kebenaran, tadi malam saya mimpi yang sama. Weh, baru sahabat Umar ngomong ngimpi mekonon, sahabat saja enggak kula gak ngimpi, enggak, pirang-pirang sing ngimpi. Masya Allah, ini semakin memperkuat bahwa mimpi itu mimpi yang benar. Lah, baru kemudian setelah sekian lama berjalan, untuk adzan subuh ditambah oleh Nabi sahabat Abdullah bin Ummi Maktum, salah satu sahabat Nabi yang kedua matanya buta tapi suaranya juga merdu, suaranya merdu dan lantang. Lah jadi kapan adzan subuh niku teng mrika, nah niku adzane ping loro, siji menjelang subuh untuk membangunkan orang tahajud dan persiapan kalau sebentar lagi bagi yang puasa sudah tidak boleh makan minum, tapi masih boleh, tapi sebentar. Jadi warning lah, lamun ini apa sirene lah, sirene imsak. No niku. Nah, tapi itu ya tidak pas imsak juga. No, tidak pas imsak. Sekitar 50 ayat kalau kita membaca Al-Qur'an. Masuknya waktu subuh setelah adzannya sahabat Abdullah bin Ummi Maktum. Jadi Abdullah bin Ummi Maktum adzan masih di waktu bengi. Adzan, nah itu masih boleh makan minum bagi yang besoknya puasa. Nah selesai adzan sekitar membaca 50 ayat Al-Quran masuk waktu subuh. Baru ketika masuk waktu subuh yang adzan adalah sahabat Bilal. Jadi dipastikan kalau pas masuk waktu itu 5 waktu yang adzan sahabat Bilal. Menjelang subuh yang adzan Abdullah bin Ummi Maktum. Sepeninggal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Bilal adalah salah satu dari sekian banyak sahabat yang sangat sedih atas wafatnya Rasulullah. Sampai-sampai apa? Semua keadaan yang ada di Madinah itu mengingatkan dia kepada Rasulullah, mengingatkan dia kenangan bersama Rasulullah. Maka tidak kuat, Bilal akhirnya pindah. Nah, setelah pindah sekian tahun kemudian Bilal nggak pernah di Madinah. Maka sepeninggal Rasulullah, sahabat Bilal itu tidak lagi adzan kecuali hanya sekali. Karena ada satu kejadian yang menuntut Bilal untuk kembali ke Madinah. Tahu Bilal balik ke Madinah, sahabat kompak mendatangi Bilal ketika tiba waktu sholat. Bilal adzan. Adzan. Kami ingin mendengar adzan yang dulu biasa kami dengar pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Bilal naik ning loteng, naik ning atap. Kemudian beliau adzan. Masya Allah, hampir dikatakan semua penduduk Madinah, laki-laki perempuan, besar kecil, tua muda, nangis. Sahabat Bilal pun sesenggukan sampai tidak bisa menyelesaikan adzan. Karena apa? Serasa diingatkan dulu zaman ketika ada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sampai berangkat adzan itu. Pun. Lah, niku ceritai adzan niku mekaten, ceritai adzan. Dan menurut keterangan Imam Suyuti, adzan sebagaimana juga iqamah itu diantara sekian banyak keistimewaan umat Rasulullah Sallallahu Alaihi wa alihi Wasallam. Nah, adzan ini macam-macam. Ana sing memang tujuane kanggo ngundang wong berjamaah. Ana sing tujuane kanggo sholat dewek. Jadi artinya kalau kita mau sholat sendirian juga sebelum sholat sunnah adzan. Sunnah adzan bagi orang yang sholat sendirian, bahkan sholat qodho misalnya. Lah itu sunnah adzan. Jadi ada untuk memanggil orang berjamaah, ada sebagai penanda masuknya waktu sholat, ada juga adzan sebagai kesunahan karena kita akan melaksanakan sholat. Bahkan ana adzan sing laka hubungannya karo sholat. Dan ini kata para ulama disunnahkan. Di antarae sampeyan kapan ngadepi ana wong lagi susah, lagi pusing, lagi rungsing, maka sunnah diadani. Hal ini sebagaimana diriwayatkan dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa ardah wa karrama wajhah. Kata Sayyidina Ali, ra'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauman hazinan faqala li mur ba'da ahlika bil adzan fi udhunika fa innahu dawaul ham. Qala fa fa'altu dzalik fazala anni ma ajidu minal ham. Pada satu hari Rasulullah melihatku dalam keadaan sedih. Kemudian Rasulullah berkata kepadaku, wahai Ali, perintahkan salah satu keluargamu untuk mengadani telinga kamu, maka Allah akan hilangkan kesedihanmu. Maka kemudian Ali menyuruh salah satu keluarganya agar mengadani telinganya. Kata Sayyidina Ali, selesai adzan hilang kesedihan dan kesusahan saya. Oke, dari uang kapan lagi sedih, susah? No, iya. Terutama kok kapan bulan puasa ngadepi raya kak, wis pokoke sing sering bae kupinge diadani. Termasuk maning wal ghadban, kanggo wong sing lagi nyewot. Masya Allah, iya. Wong sing lagi nyewot, wong sing akhlake blesak. Dadi wong sing lagi ngamuk-ngamuk misalnya bocah cilik jelalatan. Bahkan termasuk apa? Termasuk binatang sing beron. Jare bahasa wong bengen sing beron. Ada anak sapi arepan beron, apa nucul apa kono. Loh, iku diadani. Kemudian ketika perang, ketika terjadi kebakaran, lah, termasuk maning ning kupinge wong sing kesurupan. Masya Allah, ning wong sing kesurupan. Ba'dul ulama mengatakan idza udzina fi udhunil masru'il yumna wa uqima fil yusra afaqa. Ketika telinga kanan orang yang kesurupan diadani, kemudian telinga kiri dikomati, maka dia akan sadar. Bahkan orang yang ketika berjalan kemudian dia tersesat. Ini diriwayatkan dari ba'dus salihin, barang siapa yang tersesat di jalan, maka adzanlah, maka akan segera datang petunjuk dia dari ketersesatannya. Jadi kapan kesasar enggak? Misalnya mangkat ziarah warisanga kesasar lah laki kita mende, adzan mah adzan. Oh iya. Lah kok bakal adzan kok wong pada marah, sama lagi sapa laki kita. Wong sing kepriben ki fotoe. Dodokaken kan. Oh. Dan juga disunnahkan kata para ulama adzan ini dibaca ketika ada penampakan-penampakan makhluk halus. Bahasane jin, setan, gendruwo, banaspati. Iya. Lah iku adzan sampean, adzan niki. Diriwayatkan oleh Zaid bin Aslam. Dia dulu ditugasi menjaga tambang. Kemudian orang-orang mengatakan, hati-hati Syekh katanya, di tempat ini sungil, banyak jinnya. Fadzakaru lahu kasratal jin. Akhirnya apa? Mendengar banyak jinnya, dia hanya mesem. Hanya mesem. Kemudian ya sudah. Kalau banyak jinnya, di bagian mana jinnya? Kok ning kana, ning kana, ning kana, jareke sih ning kana. Ya wis. Lah sira ning kana, sira ning kana, sira ning kana, ayo adzani bareng-bareng. Diadzani bareng, hilang jinnya. Ini keterangan diantaranya ditulis dalam kitab Al-Fawaid Fis-Sillati wal Awaid. Nah, termasuk maning ketika ada orang bepergian, mung bae sunnae iku bakal wonge mangkat. Dadi wonge mangkat sampean seburine adzan. Khalfal musafir, di belakang orang yang musafir. Lah niki kan beli, wonge durung mangkat masih ngadeg diadzani dingin, ya daripada diadzan wis lah, kan kono bae daripada. Aslinya sunah mengkonon di belakang orang yang musafir. Lah kemudian ulama juga sepakat sunnah adzan ketika bayi baru lahir. Adzani kuping tengen dikomati kuping kiwe. Aja digebrak karo tanpa dingin. Kunci digebrak karo tanpa dingin kadang-kadang. Kula pernah menangi tek takoni mbok ambir apa? Anu je Kang Latif, ambirku bakal gede aja kagetan. Bener, barang gede beli kagetan. Uban ning ngarepe masjid anak adzan ora ya ora mbok, masyaallah. Ha ya beli kaget piapa. Diadzani kuping tengen dikomati kuping kiwe. Lamun bisa jari Sayyid Abu Bakar Syatto ning kitab I'anatut Talibin Hasyiah Fathil Mu'in ditambah diwacai surat Inna Anzalna. Untuk apa? Nanti anak kita akan dibentengi oleh Allah sepanjang hidup, insya Allah tidak akan terjerumus dalam perzinahan. Oh, jadi diadani kuping tengen dikomati kuping kiwe peragat diwacai Inna Anzalna. Lah kapananan mati si priben? Lah niki ana khilaf. Mayoritas ulama mengatakan tidak disunahkan wong mati diadani, tapi sebagian ulama mengatakan sunnah, dianalogikan, dikiaskan, disamakan dengan ketika baru lahir. Terserahlah sampean ki ngaden ya los, beli yang ya beli apa-apa. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Rawan riwayataken sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan liyane Imam Muslim an Abdullah bin Amrin saking Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma wa an sair sahabati wa an nabihim annahu ing setune Abdullah bin Amr iku sami akur sapa Abdullah bin Amr an nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu hal ngendika sapa kanjeng Nabi idza sami'tum min dalam nalikane krungu sapa sira kabeh al muadzin ing wong kang adzan faqulu maka ngucap sapa sira kabeh mithlama ing padane ucapan yaqulu kang ngucap sapa muadzin. Summa sallu mongko keri-keri solawata sapa sira kabeh. Summa sallu mongko keri-keri solawata sapa sira kabeh alayya ing atas ingsun. Fa innahu mongko sune kelakuan iku man utawi sapane wong iku sholat maca sholawat sapa man alaiya ing atas ingsun sholatan kelawan maca sholawat sholat mongko kelawan sholawat sepisan sholatan kelawan sholawat sepisan sholat mongko sholawat sapa Allahu Allah biha kelawan sholatan alaihi ngatas man asyran kelawan ping 10 summa salu mongko keri-keri njaluka sapa sira kabeh Allah ing Allah li kanggo isun njaluk alwasilata ing wasilah. Apa wasilahku? Fa innaha mangkosune wasilah iku manzilatun kedudukan fil jannati ing dalam swarga. La tambaghi kang ora seyogya apa manzilah illa li abdin kecuali kedue siji kaula min ibadillahi kang saking pira-pira kaulane Allah. Wa arjulan ngarep-ngarep sapa ingsun an akuna ing nyenta ana sapa ingsun. Ana yo isun anaiku huwa abdin. Faman mangkoti sapani wong iku saalan jaluk sapa man Allah ing Allah li kanggo ingsun njaluk alwasilah ing wasilah halat mongko temurun alaihi ing atase man apa syafaatu pitulung ayistahaqqa tegese ngahaki sapa man ha ing syafaah wa wajabat lan wajib apa syafaah lahu maring man warawalan riwayataken sapa Al-Bukhari wa ghairuhu lan yani Al-Bukhari an Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu an sayyid sahabati wa an nabihim anna Rasulullah ing sunne Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wasallam iku qala ngandika sapa Rasulullah man utawi sapa niku qala ngucap sapa man hina yasma'u ing dalam nalikane krungu sapa man annidaa ing adzan, annida ing adzan ngucap Allahumma ing doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah. Allahumma du Allah rabb hadhihi ad-da'wati duh pangerane ikilah undangan at-tammati kang sempurna wassolati lan salat al-qaimati kang jumeneng ati mugi maringi sapa panjenengan, ati mugi maringi sapa panjenengan Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maringi al-wasilata ing wasilah, mau ka wasilahku kedudukan di surga yang hanya dicapai oleh seorang hamba saja dari hamba-hamba Allah. Jadi mung wong siji-siji sing bisa oli wasilah. Jadi Kanjeng Nabi saya berharap satu orang itu adalah saya. Wal fadilah lan keutamaan wab'ats lan mugi ngutus sapa panjenengan hu ing Kanjeng Nabi maqaman ing kedudukan mahmudan kang dipuji sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Qur'an asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Alladzi wa'ata kang janji sapa panjenengan hu ing maqaman mahmud. Halat mongko temurun jawab man qala lagu maring man apa syafaati pitulung ingsun yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Ad-da'watu tammah utai maknane dakwah undangan at-tammatu kang sempurna iku dakwatut tauhidi ajakan tauhid. Ad-da'watu te maknane ajakan at-tammatu kang sempurna iku dakwatut tauhidi ajakan tauhid allati la yanalu kang ora mikenani ha ing dakwatut tauhid apa taghyirun perubahan wala tabdilun lan ora pergantian. Jadi dari sejak Nabi Adam sampai hari kiamat tauhid yo tetep la ilaha illallah. Al-fadilah utai maknane fadilah wal martabatu pangkat kedudukan az-zaidatu kang ngluwihi ala sairil khalaiqi ing atase sekarine pira-pira makhluk. Maqaman mahmuda yahmadu kang muji kang dipuji, yuhmadu kang dipuji, yuhmadu kang dipuji sopal qaim wong kang jumenengi fihi ing dalem maqaman mahmud alladzi wa'adta kang janji sapa panjenengan hu ing maqaman mahmud biqaulihi kelawan dawuh Allah subhanahu rupane dawuh asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda asa menawa ayyab'atsa yen ngutus ka ing sampiyan sapa rabbuka pangerane sampiyan maqaman ing kedudukan mahmudan kang dipuji. Titik. Wa tusannu lan disunahkeun apa as-shalatu maca sholawat ala nabi ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa du'a ulan donga lil muadzini kedue wong kang adzan aidon kelan malih wa yaqulu lan ngucap sapa muadzin ha ing sholawat oleh ngucap bi sautin kelawan suara akhfadho kang luwi alon kang luwi lirih luwi rendah minal adzani ketimbang saking adzan wa munfasilun lan kang pisah anhu saking adzan hatta la yutawahama sehingga ora disangka, hatta la yutawahama sehingga ora disangka apa annaha setuhune sholawat iku min alfadhil adzani setengah saking pira-pira lafadhe adzan. Wa yustasna lan dikecualiaken min muwafaqatis sami'i saking nyocogane wong kang krungu, min muwafaqatis sami'i saking nyocogane wong kang krungu lil muadzini maring wong kang adzan apa qauluhu ucapane muadzin hayya 'alas shalah rupane hayya 'alas shalah wa hayya 'alal falah lan hayya 'alal falah fa innahu mangko setuhune sami' iku yaqulu ngucap sapa sami' ngucap la haula ing kalimat la haula wala quwwata illa billah. Maknane la haula ora nana daya sumingkir saking maksiat iku maujud wala quwwata lan ora nana kekuatan ibadah iku maujud illa billahi kecuali kelawan pitulunge Allah. Rawang riwayataken hu ing innahu yaqulu la haula wala quwwata illa billah sopal Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun dan Imam Muslim wa ghairuhuma lan liyane al Bukhari wa Muslim. Wa qaulihi lan wa qauluhu lan ucapane muadzin as-salatu khairum minan naumi rupane ucapan as-salatu khairum minan naum fa innahu mangko setuhune sami' iku yaqulu ngucap sapa sami' shadaqta wa bararta ing kalimat shadaqta wa bararta maknane shadaqta bener sapa sira wa bararta lan bagus sapa sira luwih bagus maning ditambahi wa ana ala dzalika minasyahidin. Terakhir wa yusannu lan disunnaken apa mithlu dzalika padane mengkono-mengkono muwafaqah. Apa mislu dzalika padane mengkono-mengkono muwafaqah aidon kelawan malih inda sama'il iqamati ing dalam nalikane krungu qomat walintiha ilan tutup minha saking iqamah wa inda qauli qad qamatis sholatu lan ing dalam nalikane ucapan qad qamatis shalah yaqulu ngucap sapa sami aqamahallah ing kalimat aqamahallahu wa adamaha. Maknane aqama muga-muga jumenengaken ha ing salat sapa Allahu Allah wa adama lan muga nglanggengaken sapa Allah wa adama lan muga-muga nglanggengaken sapa Allah ha ing salat. Rawang riwayataken hu ing yaqulu aqamahallahu adamaha sapa Abu Dawud da Imam Abu Dawud wallahu a'lam. Pun keten ya. Jadi ketika kita mendengar adzan maka kita disunnahkan menirukan kalimat-kalimat muadzin itu, kecuali ketika sampai hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah maka kita menjawabnya dengan la haula wala quwata illa billah. Ini sekali lagi. Dan kecuali ketika muadzin itu mengucapkan as-salatu khairum minan naum, maka kita menjawabnya dengan sodaqta wa barorta. Minimal seperti itu. Minimal seperti itu. Lalu bagus maning lamun ditambahi sodaqta wa barorta wa ana ala dzalika minasyahidin. Nah, demikian pula ketika kita mendengar qomat, maka sunnah menirukan ucapan-ucapan orang yang qomat, kecuali ketika hayya 'alas shalah hayya 'alal falah kita jawab la haula wala quwata illa billah, dan ketika ucapan qad qamatis shalah maka kita jawab aqamahallahu wa adamaha. Bagus maning lamun ditambahi wa ja'alani min salihi ahliha madamatis samawati wal ard. Kiyen ki dudu kanggo sing krungu bae, tapi juga kanggo wong sing adane. Baka pragat adan iku sunnah doa. Apa dongae? Dongan jalukaken wasilah kanggo Kanjeng Nabi. Oh, niki. Lan sedurunge doa disunnahkan maca selawat. Itu bagi yang adzan maupun yang mendengar. Jadi pragat adzan, solawat, kesolawat kali maca dongan jalukaken wasilah kanggo Kanjeng Nabi. Oh, jalukaken wasilah karo Kanjeng Nabi. Nah niku mung bae maca solawat karo maca dongae rada alon dibanding apa intonasi adzan, dan harus terpisah, jangan nyambung. No, sehingga apa? Karena ditakutkan orang menyangka kalau sholawat dan doa itu masih termasuk bagian kalimat adzan. Maka dimandegaken dingin, toli suarai rada luwi alon. Oh, rada luwi alon. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Mandek bari sholawat. Mung bae ning Jawa ume sholawate sedurunge adzan. Tapi kapan teng Arab mboten sebisa adzan, teng Mesir, teng pundi sebisa adzan. Pragat adzan tadi sholawat. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tadi itu enggak Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah. Cari Kanjeng Nabi, ketika kalian mendengar muadzin maka ucapkan seperti yang keluar dari mulutnya. Kemudian bersolawatlah kepadaku. Sesungguhnya barang siapa yang bersolawat kepadaku sekali, maka dia akan dibalas solawat 10 kali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian mintakan kepada Allah untukku wasilah. Wasilah adalah kedudukan di surga yang hanya bisa dicapai oleh satu orang dari hamba Allah. Dan saya berharap sayalah orang itu. Kalau kalian mau memintakan wasilah untukku, maka kalian berhak mendapatkan syafaatku nanti di hari kiamat. Oh, niku bakal oli syafaate Kanjeng Nabi lamun kapan tes adzan jalukaken wasilah kanggo Kanjeng Nabi. Oh. Ya apalah dongae. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Lebih bagus mana ditambahi wasyarafa wad-darajatal 'aliyatir rafi'ah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah. innaka la tukhliful mi'ad. Nah, sebagian ulama menambahkan wa auridna haudah wasqina min yadihi syarifati syarbatan hani'atan mari'ah la nadhma'u ba'daha abada ya arhamar rahimin. Lah sewise donga jalukaken wasilah kanggo Kanjeng Nabi ajak lalen. Arpan sing adzan, arpan gula sing krungu adzan gagi dedonga. Bruk jaluk apa baik? Sebab doa yang dipanjatkan setelah adzan sebelum qomat adalah doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Alias donga kang mustajab. Mung bae anjurane Kanjeng Nabi niku, anjurane Kanjeng Nabi njaluka afiyah. No. Iya, njaluka afiyah. Memang afiyah itu adalah anugerah Allah terbesar setelah iman. Jadi dalam satu hadis dijelaskan bahwa tidaklah seseorang diberi anugerah yang lebih istimewa setelah iman melebihi anugerah afiyah. Sahabat Abbas, pamane Kanjeng Nabi tekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula njaluk amal-amalan donga kang istimewa. Jare Kanjeng Nabi njaluka afiyah ning Gusti Allah. Wis, iki marek maning. Ngomong maning jare Kanjeng Nabi njaluka afiyah sampai ping 3. No, sampai Kanjeng Nabi ngomong rada tinggi. Jare Kanjeng Nabi, barang siapa yang diberi afiyah oleh Allah, maka dia berarti diberi kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Dia diberi kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. No, makanya penting donga. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Niku afiyah niku masya Allah, pemberian yang paling istimewa setelah iman, setelah iman. Lah tadi sebisa jaluk afiyah pun jaluk apa? Oh iya, jaluk apa? Terserah. Jaluk Hasanah, jaluk Fatimah, dia apa? Oh iya. Pokoke donga suwise adzan sedurunge qomat niku donga sing ora bakal ditolak karo Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, ada keterangan yang diriwayatkan oleh sebagian orang saleh, ba'dus salihin, dari Nabi Khidir alaihissalam. Barang siapa yang ketika mendengar muadzin mengucapkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kemudian dia mengecup kedua ibu jarinya, kecup, toli diusapakan pada kedua matanya sambil membaca marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka orang itu tidak akan pernah sakit mata. Orang itu tidak akan pernah sakit mata. Jadi banyaklah amalan-amalan agar tidak sakit mata, salah satunya ini. Termasuk maning sampean kapan ora pengen lara mata, kapan pengen ora puyeng, kapan pengen ora lara kuping, kopoken misalnya. Lah iya, budeg yang termasuk no. Priben? Lah iki jare para ulama, kapan sampean krungu ana wong wahim, ada orang bersin, maka dahului maca alhamdulillah. Mong bae alhamdulillah ana terusane. Alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin makana. Barang siapa yang ketika mendengar orang bersin, dia mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin makana, maka orang itu akan aman dari sakit mata, sakit kepala, dan sakit telinga. Ini diriwayatkan oleh ba'dus salihin minas sadatil alawiyyin. Pun naqifuna wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah.